Cocon satur iya Gus. Rono rasane bagus ora jamak mlaku ijen tengah ngalas mandek Den. Aja mati tanparan kowe sapa dene kowe mlaku ning tengah ngalas. Gagang Semar. Kula. Ana yaksa nanging aneh kedadiane. Lha pripun to? Ndak sawang cat katun cat ora. Mbok menawa menika bangsaning perjineman. Sing ajeng begal pengaring-aring Ndara Janaka. Gagang Semar sing prayitna ngati-ati nggih. Praceka ngendi dedongko. Wah, rumangsa sosor basane. Naten aku buta bedhuak. Aku Degya Kala Anuraga. Degya Kala Anuraga ya dasar para nyata. Balik kowe sapa, Den? Panengahing Pandhasatra ing Madukara Raden Janaka. Raden Janaka ya Raden Permadi. Kunthi duwe batsa. Mahabau Kaliti Duda Kesa jenenge akeh apik kabeh keparat. Tindak menyang endi Den? Ngetutake jumangkaing suku krenteking ati. Ora kena bacut kudu bali. Ora ana gawrawer tondo balikake wong lumaku ndas buta kang ora jalur kuning. Ndak sampar ndak sandung remong gubet suku tak pagas curiga. Lho, wani tenajang pabesaning buta. Apamu sing tak wedeni kaji gedhe dhuwur. Kurang gedhe kula mega kurang duran cianco aldoko leganing atiku. Aji japa mantra ora ana jamak lumrahing satria meguru bathanging buta Hardawalika. Dasar yaksa kepara sangka babar apa. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Mani ana sing nawedeni awam. Ora minggat kene banget candak saut. Sabetke paman kemutha rangsang kokro kuwandamu Den.
Aduh. Aduh.